Awak iki wong tani, trimo dikokalan terus bar, piye bar. Ngene iki nek panane wong tani mundak iki kabeh dodeng brengok. Kabeh dodeng brengok. Beras larang. Gabah larang. Begitu obat-obatan mundak, abuk angel, wong tani yo cukup meneng. Enek gaji PNS mundak, wong tani yo cukup meneng ra tau demo ngene-ngene. Jajal nek panane wong tani iku mundak sithik lak wis do teng brengok. Harusnya pemerintah ku iso mikirno nasibe petani. Soale apa? Kaya pegawai-pegawai iki mangane yo otomatis saka petani. Nek gak ana petani yo tetep bingung kaya wong pejabat-pejabat kaya pegawai-pegawai iki tetep bingung. Tapi karena apa kok gak iso dipikiro petani iki pemerintah yo mikir wetenge dhewe-dhewe. Sing penting wetenge dhewe wareg ora mikiro wong sing ning ngisor panas preh kaya ngene iki.